Regane nang esuk-esuk kayak luren wis nang ngarep toko wis ana sayur-sayuran sing dikirim sekang pasar lho lah, otomatis kita harus membawakan ke dalam lah. Nah, terus membacakan satu persatu iki lho, intine kesibukannya ketok lur. Nah, selain kuwe kan nyong iku harus buka gas, terus memperhatikan tanaman nang mburi iki lur, kudu nyirami karo banyu sing seger apa biar tanamannya kayak seger lur. Ya, singkat cerita baru tanaman-tanaman sederhana sih lur ya. Tapi kan alhamdulillah iki wis panen juga, waktu kayak panen lombok nang nggo nyikit mangan gorengan kan lumayan iki. Nah, iki sederhana banget pot-potnya karo galon lur. Jadi galon kayak sing merek-merek tertentu ya lur ya, sing teng dibuang sekali pakai ya lur. Ya otomatis nggo dhewek iki nggo nanem iki. Mumpung lana wedi juga nglinjote nang samping ya ana wedine, terus ya kena nggo tanduri wini-wini sing kirane bermanfaat bae lur, sing kena nggo apa jenenge, kena nggo jangan apa kena nggo gawe apa ya lur. Ya, singkat cerita bae dan nyong mulai memasak lur gitu. Jadi memasak-masak kayak nggo nasi dagang lur. Nah, ini kan ikan tuna lur, tuna kayak ikan sarden lur, kirane nyong ngomong tak kayak lur. Tapi ya kuwe lur, rasa-rasanya berbeda sih kalau ikan sarden, ora beda doh lah ibaratnya. Nah, singkat cerita bae ceritanya lagi kurang nasi lemak lur. Nasi lemaknya prosesnya lumayan lama juga, ibaratnya kayak nasi kayak dikaroni lur kayak nggawe nasi biasa. Nah, terus mau dikukus sih lho ya, kukusnya sekitar setengah jaman lur kuwe. Ya lumayan nih, lumayan suwe juga matengnya sih. Tapi kan dewek kan 5.30 kayak wis standby alias wis mulai-mulai gitu lur. Soalnya kan jam 7 kayak wis kebuka ketu jualan gitu lur. Pokoknya kita apa jenenge, dikejar deadline ibaratnya kuwe lah ya. Sesuai banyak untuk menambah apa jenenge, untuk menambah kekuatan saya bikin ramuan lur. Jadi ana serai, ana apa jenenge, jahe, ana kunyit lur. Ya iki jere nek nginum iki kan jadi perutnya lega apa priwe jere lah, seger alias ramuan racikan yang bisa membuat tubuh kita menjadi lebih segar lagi ya. Mudah-mudahan sih dengan meminum ini kita menjadi sehat ya lur. Nah, guys, singkat cerita banyak juga harap nyatet di sayur-sayuran lur.